ora beda Quran 37 iku ndek marang no Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa jajal? Diri wangi nang kowe kira kowe apa jajal? Kowe ora ngerti kaya para kahane. Tak ra lho. Murgare mok ibarate. Kadang-kadang kuming kudu ora gelem nampa awake dhewe. Lene po piye lah kenikmatane kadang-kadang. Mergo wis wong pinter. Jateng sipating kang nang sejatine urip wong iki ora gampang. Nek cerita ngono ya gampang pas cerita. Wis mesti awake dhewe yo aja gedang wong pakel. Disawang wong tapi nyatane gegrukel nek iso yo aja. Nek iso disawang wong elek karepe sing penting ora gegrukel ngono lho gak ya awake dhewe ngono wae. Ya sepira lah iso ngene ngakoni awake dhewe wong lungso rek. Ngono. Dewi ya mung berjalan yang sing koyok sederhana untuk iwae. Ngono. Mergo para pinter laminasis sebenere yo akeh. Awake dhewe rek garek kuat sepiro leh nimbo. Ra ngono to, Gus? Ngono lho. Leh nimbo, leh tresnani, leleh ji kinajenan ngajeni. Leh asung bekti sepiro aja pisem-pisen aja sampe arek awake dhewe iki diarani lirwo marang rahing piwulange luhur nek iso ki aja gak pantes awake dhewe iki wong Jawa iki nek ninggalno ado-ado karo lere rahing luhur pitutur ki mau utawa tuntunane mau nek tinggal ditinggalno iki ya saru awake dhewe berarti ora hormat karo ajaran luhur uto ora njunjung marang ajaran luhur kuwi awake dhewe oleh ngajeni apa jajal. Wong awake dhewe karep nemok karep enak karep ngemploke ibarate ra yo ngono kuwi. Apa perjuangane mbah mbiyen dhewe ngelak to apa berpuluh-puluh tahun bareng wis dititipno karo anak kadang-kadang dispar Allah kadar ngono lah ibarate ra yo. Iso sampe to Gus? Ngono lho. Ngono. Wong mlajari satu duk awe mbah mbiyen wis direwangi talak broto temenanan kok. Bareng saya kaya wedi temu ya roh diweni kabar iki ngene le donya pe kaya ngene iki mau ora penak piye jajal nggih kurang piye anak putu dimong ibarate sampe awet jaman je sugeng ngasih wonge sumari we je sumaring isih waring iso maring pitedah awake dhewe ape kurang apa kurang matur sing piye ngono sih kadang wae kanten puji pandung wae rasa-rasa awak dhewe kadang lho ya piye yo jare ya ngono kuwi wong ya menungso ibarate dikempit dindit digendong ibarate ngono gak iso kon alhamdulillah rabbil alamin ndak yo kebangetan ngono lho Gus. Mulane kahanan iki mau ben bisa tinepak marang kahanan apa sing dadi pangujar-ujare simbah mbiyen kae ngono lho Gus. Nek awake dhewe nepakno mbok sepira le gaduk le nepakno ya wis belajar nepakno. Nek awake dhewe kuwi le gadukno sepira ya digadukno apa sing dadi pangidam-idami simbah mbiyen. Nah iki rak yo wong seneng to Gus. Ngono lho. Ora mung mbanggakno critane tok ning awake dhewe iku sedhithik ora gelem mencipi nikmate kaya apa ajare luhurku. Aja mung dipek enake tok tapi memahami wae awake dhewe kadang-kadang kudu rasa-rasa. Lah ya ngono to Gus. Awake dhewe logikane kan ono nyatane. Wong nepakno kahanan wae kadang-kadang ya rasa-rasa. Ngerti ta? Kuwi gare ndelok endahe apik lah ya, lah ya. Ya ngono kuwi to ndi? Apike. Kok iya cek kaya ngene nikmat nggone apike masyaallah wah demi tintrime nggone kaya ngene ora ngerti mbah mbiyen le geler gitu ciptane ngrasane ndikir iki gak sampe tandis bumi tandis langit ibarate apa awake dhewe karek nikmati ngiyom wae kok kudu ora gelem ngirimi donga wong ibarate awake dhewe ngirimi dosa gaduhe donga apa sing penting mu ikhlas sing penggalihmu ora apa-apa kok. Lha ibarate yo cara di ngomong cetok, ngasungmu isamu. Ha niki.
aku mau gaduk banyu putih niki ibarate dongaku ibarate iso monggo tak caosaken ibarate dongane iki ngono ibarate cara entuk bismillah tok didikirno kono dak apa-apa sing penting mau niatmu krana Allah taala lho sing angel iki mau krana Allah taala iki mau piye lho kuwi wong krana Allah taala iki barengno kahanane jating sipating kahanan sejatine uripmu mau iki ora gampang nek cerita ngono ya gampang nek cerita wis penting awake dhewe iki ya aja gedang woh pakel ngono wae ngono lho disawamu ketapi nyatane ding brungkel nek iso ya aja nek iso disawamu elek karepe sing penting ora ding brungkel ngono lho wae awake dhewe ngono wae ya sepira lah isone ngakoni awake dhewe wong menungso re ngono tek nepakno gaduke kaya ngopo iso ndelamak nipet ngene tipete lelure dhewe syukur iso ndelamak nipet ngene para wali bismillah aku sudah dadi nikmat apa ora bangga awake dhewe ngono to Gus tek opo mawa wani ku garek ngunduh jek kurang piyene mbahmu biyane sing oh dipahami dong kuwi sampai kene duwe kenikmatan kaya ngene iki lho nang mbahmu gak tau iki lho hebat iki kene mbahmu ngene sing ngono iki mbah aku gak arti ning mbahmu biyen-biyen gak ngomong ngono iki mungkin paling oh kenikmatan ngene iki mau lewe bakti karo iki lho dadi kalimat-kalimat kang mustajab bagi kok niki malah lho nggunen iki mbahmu sing wis tanggal kan karek nemu to ngono lho ora beda Quran 30 juz iku ndek maris no Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya apa jajal kowe diri wangi nang gua kira kaya apa jajal kowe ora ngerti kaya apa rekasane ra ra ro to nggih mur garek nemok ibarate kadang-kadang koming kudu ragam nampa awake dhewe le lene opo piye le kene matane kadang-kadang mergo wis rumangsa pinter nek awake dhewe rumangsa ya ta rumangsa wedi nek kleru ya sithik lah mipil sithik lah ra apa-apa mipil sithik lah ora apa-apa sing penting iso nglinding tekan gone ya ora apa-apa ngono wae ngono lho min gak untel-untelan bingung le ndok kok nondi sing mandi awake dhewe gak ngendi mau iki mung hanya awake dhewe iki belajar nresnani sepiro le iso nampa awake dhewe kenikmatane sebagai wong Islam nek wong Jawa ade nguri-nguri contohnya saiki mbahmu mbiyen kuwi ade iso nguri-nguri budayane wong Jawa kaya apa nikmate kaya apa coba suwambe nggon-nggon duti bangun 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 ya ta wo sampe ning masjid tua awake dhewe mung kagum tok eh saiki piye yo barete ra ngono to saiki ning cuwa di megah kaya ngono saiki di dunia urutan ketiga yo Borobudur berkarek nemok wapi eh yang ngono tau tau orang ngerti buang biar tau buang ini beratus-ratus tahun ini berarti apa genah weh tafsir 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 mau juga kurang lebih ini yang ngono tau jadi kon 100% bener ya gak iso pelaku ini diwe biar yang 100% ngerti yang ngono tau sejarahnya berapa ratus tahun ini bangun juga arti begitu juga anak masjid musak kedep sak bengi puk sebengi dadi orang kurang ngone wong wali kena wis dikesak Gusti Allah ibarate gitu. Tak yo ngono kuwi to Gus. Awake dhewe iki karek nemu. Gitu karek ngenggu. Gitu nek kersa atine yo ora ketang karo linggalah kepengin, aku kepengin ndonga lah. Yo oleh ra apa-apa kok. Lagi sepi pikirane, lagi kangen karo ibarate lagi kalek jegang ngene lah ra apa upamane kae lagi kangen. Ya dituruti gak apa-apa kok. Awake dhewe kok. Ya Allah Gusti kula nuku pengin ngono-ngono kula ngirimi donga kalih wali upamane Kanjeng Sunan Kalijaga ibarate. Wis lagi sepi nang sawah linggih nang galeng ibarate. Ora apa-apa kangen kok. Soal iki klebu ibadah soal ditampa gak ngerti ngono wae ra wis ora apa-apa. Wah awake dhewe kangen kok. Kangen kepengin donga, kepengin kantun puji pandonga wate ka Allah gak apa-apa. Sementing diselawati. Mergo nek diselawati ku gandane arum. Iki donga nek gak diselawati ora bakal muspro. Ngono. Awake dheweku sing penak ning jos sak kepenake dhewe. Ngono ning gak ngono kuwi, ngono kae nek cara ngono to. Mula wong gawean paling penak wong maido. Loro karo wong nyalahno, kuwi gaweane wong kuwi sing paling penak kuwi. Ngono lho, Gus. Ngono. Heeh. Orang apa-apa ngeremuk dewek, ya orang apa-apa ngeremuk aja ngerti nih ya mau duding-duding
Paling penak gawean kuwi. Ngertine ngono wis ngono kuwi ya. Wah, ya ngertine mergo paling penak maidu. Nek carane pun kan iki rasa kula kedah takonan iki. Nek sejatine iman niku manggene wonten pundi? Sing dari iman niku papan dununge sebenere iman niku wong belajar noto eling lan pengiling-iling ucaping dungo utawa ucaping ilinging dungo rasa pangucap rasa pangandika dilesno nang ngene satu sanubarimu. Lah iman ngono kan dilahirno sebuah awake dhewe dadi sebuah kelakuan sing apik karena juga belandasan wonge beriman kok. Lah nek ati gitu. Ati sanubari kene digawe tinggo iman, iki ibadah iki wong liya ora iso ngarani. Api eleke nang jero ati mung gak nang sing ngerti kejaba wong kuwi mau dhewe. Piye carane entek ibarat iki nyambung rapetno marang para sekabate? Nek cara jane rek wis dur papat limo pancar ngono kuwi. Sampe dunyo gegir kene kadang sing ngabari ya hal-hal sing koyo niki mau. Nggih, ya. Sing dipeki pilek irunge ning raga melu loro kabeh ya, Jah. Sampai 12 mbora kena parane. Ya jare ya, Pak. Nggih. Lah sing dipileke wis jare tak kono. Apa yo mengirunge tok, apa yo mung sirahe tok. Apa yo muragane tok. Sak yo sampe iya. Yes, iya. Nak mbok pikir. Ngono. Ibare bedhe kahanan ini ke mau murwate awake dhewe sing penting belajar ngayom karo Gusti Allah. Sepiro lah gaduke lah. Sing penting teman-teman. Ngono. Awake dhewe nang iki sepiro lah. Sing penting teman. Iki aja sok gampang awake dhewe iki nyalahno wong. Loro aja gampang awake dhewe ku gampang ape wong. Wong ku nek senenge gampang ape wong wae. Jadi anak ini ki, dunia udeg-udegan yang ini jajal jadi apa? Butuh kanca, butuh bolo. Musibah tak kau awak dia kena rendi bolo, yo kau yang apa? Urip nong dunia, yo awak dia kena awak dia rendi bolo, yo selamat. Saling gotong royong, saling bersatu. Ojo titik ngono kayak ibarat lagi, ya. Awak dia ojo sampai ibarat ider kahanan sing ora ana gondo arume ibarate ngono ana tembu wong Jawa nek wong kuwi mau ya sak rapet-rapete wong mau nyimpen bangke ya ta mesti bisa do dingerteni wong-wong ngono kaya gandane meskipun meneng wae wong sing ngerti sak malike ngono nek wong kuwi mau bisa ngudi kabecikane mbok ketutup ana puluhan tahun akhirnya nek ngerti oh jebuli iku wong-wong kang padha ahli-ahli rak ya do ngono kuwi to Gus ora kesusu diarani apik ora kesusu ke mau iki awake dhewe ketok kuncara ibarate ning awake dhewe belajar gawe tresno ngudi marang kawula lan bangsa ya sepiro le ngudi tegese bangsa ya marang sepadane. Siji ya anut aturane negara, loro ya tutane apa sing dadi tuntunane agama. Lah saiki nek kowe nang negara iso mugaduke anut negara piye? Ya ben saiki nek perintah negara dilakoni. Ya agama ya spiral le mugaduk le ngrakup mau wong kahanan kaya ngene, berarti apa? Arep dikejar mlayu kaya adoh kaya apa nyatane ya tetep awake dhewe sebagai menungso lumrah mau ya jek tetep kurang tetek atine. Nek awake dhewe ora sumarah, gelem sumarah. Mulane wong belajar mau sumarah marang Gusti iki mau nggedhekno mau titi marang sebab keimanane mau niti marang rasane awake dhewe iki mau ya rasa nang batine mau sing iso ngukur ya awake dhewe sing iso ngerti ya awake dhewe kejaba wong-wong iki mung semu ngerti lahiriae wong ngene gak cocok aku ngene iki oh gak pantes ngono kae ya wis kuwi menungso. Nek alam koyo ngene awake dhewe ora ana meneh
mung belajar awake dhewe. Itu siji gelem nyedak karo kang ahli ngaji, loro nyedak karo wong kang ahli dadi kiai. Uto kiai sing ahli. Nyedak. Ono berkah engko rak milih. Awake dhewe iki menungso kang koyo ngene mau ora ana bedane, ora ana adohe. Ibaratnya cara gaya nyedak kayak gini wuru semburi mesti bakal ono kena mata nih ono kaya apa itu ngejowo ono lo ono nane aji gung kang katon kuncaraning jalmo tanah jowo wong kang jese gelem gitu ibaratnya gelem nepak nopo yang dadi tuntunan yang jowo jowo manis gue ger pecah belah ini kahanan tuyo derap pecah belah piye uru hari ana ndi wae ana geger bencana lah wae awake di nek guyub rukum ya ndak dekno apik ngono ya monggo ya iku sak pangertenku awake dhewe iki mung belajar belajar lan belajar ojo sampe ana enteke awake dhewe belajar kuwi ya mbuh sing hal apa wae apa menehre sampan takon perkara iman. Kuwi hakikate awake dhewe iman yo ki mau ngrakit marang kahanane kuwi mau. Noto belajar sing dirakit ya apa. Ngono. Iye mung awake dhewe niti marang rasane uripe mau. Ngono. Uripe ngrogo sak utuhe. Oh, Nadan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi salam rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu dadi ana tentrem lan sae marang sedulur sedulur to. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.